tentunya ini bulan suro iki kan pergantian tahun Gong. Petro siap. Mula saka iku ya kudune ndene rasa syukur awake dhewe umure si dawa Gong. Mula saka iku awake dhewe iso mengevaluasi ngono Gong. Aku malah kamu dengan keren ya ini awake dhewe iki netepi kewajibane menungso yaiku manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa, yaiku awake dhewe dikon sujud marang pangwasa ning jagat saisine iki ngono Gong. Mula saka iku ngene Gong, nalikane awake dhewe sing kesempatan dalam kehidupan iki ya sak piye-piyene tetep iling yen tahun baru iku tahun baru ya awake dhewe iki ya sangsaya suda Gong. Siapa panggoran lalu saka iku netepi dawuhipun Kanjeng Rama supaya nek awake dhewe tetep mengintrospeksi diri Gong. Siapa panggoran iya kadang iki ngono nalikane semono tahun winginane rada beler ngono tahun iki ya tak dongakno Gong muga-muga lebih baik ngono. Aja ngono Ndul, iku aja membuka kartu aku ngono my best friend kok Gong. Tapi aku iki ya mendoakan yang terbaik. Bagaimana Pak Gundul? Siap kebareng? Ya ngene ya Gong, Pak Gundul. Kepiye? Iki ngono Bagong sak dolan tetep karo awakmu. Ya pancen ngono, sing ngono. Ya ngene Pak Gundul. Semoga aku menangkane kakak gareng rumangsa seneng hatiku yen Bagong iki sak dolan-dolan ana kancane. Tapi nang ngene Pak Gundul, kepiye? Aja gawe Bagong iki dolan sing kurang prayogane. Awakmu yang nganti dolan karo Bagong ya netepi sing dilarang ya aja nganti ditindakake. Ngono Pak Gundul, siap ya Gong. Iya Kang Goreng. Lah, mulai saka iku Bagong siap Kang Goreng ing sura iki awake dhewe tetep mengintrospeksi diri. Ya, ngono wae pesene Kang Goreng. Ngono Kang Goreng. Sing nakal dilarani lan muga-muga sing saya apik ngono Gong. Siap Kang Goreng. Tapi ngono Kang Goreng. Iki ngono ngantukan Kang Goreng. Wis ora apa-apa yen pancen niku ngono rek. Siap Kang Goreng. Ya wis. Kalau pikirno aku Gong, ben betah melek. Siap. Ayo Gong. Aku pamit Kang Goreng. Ya hati Gong.